Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Coba. Bertemu kembali di channel Eko Andani, channel yang tidak mutu tapi bermanfaat, tapi bahagia. Oke, hari ini kita meh nobar sepak bola antara Indonesia dan di Uzbekistan. Kayak ngopo kayak. Bar mangan warek ya, jaluk mangan meneh. Nih. Ayah dia ya. Menang, guys. Kira-kira prediksi menang endi iki, guys? Antara Indonesia karo Uzbekistan ya. Uzbekistan. Ngopo? U23 ya. Oke, sebenarnya meh neng nonton neng jopo nobar neng kok malam, jadi yo anak-anak ngundak ke malam menung sisuk sekolah. No, nanti mesti pulangnya malam, jadi yo diputuskan untuk nobar di rumah saja. Oke, nanti kita saksikan ya. Apa? Nek Dora gelem apa? Nek Dora gelem dijak nobar ya nobar dhewe, nonton dhewe. Ngono ae rasa repot-repot. Baijo. Nyonyo. Wah. Ikan ya, ikan apa? Ya. Kes. Nak kes. Tak kunci ya ini. Apa yang apa? Apa pe? 6, 4, 5, 8, 9, 7. 6, 7, 8, 9, 0. Ayo guys, di subscribe ya. Yo. Yo dibantu-bantu lah, subscribe, follow, terus like, komen, kan gratis. Ya, gratis, nanti tak full back kembali. Ya, pertemanan ini golek kanca ning sosmed. Karena teman di sosmed itu lebih baik daripada teman kenyataan. Teman kenyataan ini memanfaatnya tok biasanya. Nah. Oh. Subscribe. Ye. Say hello. Yang mbokmu muni-muni ae. Apa? Ora gampang wis. Wah. Ora sinau. Ya tak sinau. Ngono kuwi ora kesadaran dhewe. Kuwi karena keterpaksaan kowe butuh. Ngono iki kesadaran dhewe. Wong kowe manut papa ya lebih manut karo kowe. Nek kowe ora manut ya sakarepmu. Oh iya ya ditunjukke ora terus dadakan ngene iki berarti kan kuwi kleru. Ngono kuwi kesadaran dhewe. Oh iya wong sekolah iki kewajibane iki apa? Oh ya ora tau tak suruh apa-apa lho, wong tak kon belajar kon ngaji. Awak saiki ameh belajar, berarti kan mung dadakan ngene kan ora kesadaran. Kuwi kan karena kowe kebutuhanmu selak le nyekel HP. Dadi ya mung go sekedar ben papah, wah ben papah lihat nek aku belajar. Nek tak takoni ya nol. Ayo coba piye? Ono belajar dong, ngono tak kei pertanyaan. Ora mungkin kowe iso jawab. Ana dik. Yo, mari kita nonton sepak bola. Sepak bola.
Yo kayak lo nutupi ya no. Apa hujan nih? Bok jalan cangin bok piye? Eh, hujan guys. Masak iki sing do nang alun-alun iki go masak iki. Ning mesti do direwangi udan-udan. Sing bagus no de. Teman-temanmu ben banyak. Ya beginilah nasib. Ini nang ngodik. Hidup di perbatasan, guys. Mau ke kotae 45 menit. Jam segini serah ada orang dodol, ada apa-apa. Gimana ini? Oke, kita nunggu apa ya? Sepak bola. Nunggu apa, Dik? Sepak bola. Sepak bola.